anu kelenarene nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis guys, siap adu ilmu iki sik. Tak pasang tripod iki. Adu ilmu nah. Adu ilmu nah. Pak Mi sekolah anu apa? Muhammadiyah. Jurusane Muhammadiyah. Allah ndene ngrepek, guys. Lah poso iki kan nenggo TikTok iki kan ustaze ta Pak, aku tak cerita. Ustaz iki ngongkone tanggal 8 Dzulhijjah, tanggal 9 tanggal 8 tanggal 9. Lah iki wong-wong do poso. Wong ki wis do poso. Ndekmu wis tak tekoki ya nek sing do poso. Lah iki ngeyel jarene wong ki kuse. Ya ngomong tak bar lek kowe bar meguru ngono bar. Lah Lina ya tak tekoki nah. Posone kapan nah? Ini kanca klopos. Sik ngene. Kusik ta Pak. Pasal kowe yakin apa? Dek ini sesuk ya iso. Pokoknya kita tanggal 8 kalau sampai tanggal 16. Tanggal 16 berarti 8 tanggal 16 iki bulane maksudnya iki tanggal-tanggal anu lho ya. Juni. Maksudnya iki tanggale pemerintah. Tanggal pemerintah. Ya wis. Tanggal pemerintah ki aku ndelok TikTok pire scroll TikTok ki tanggal 8 tanggal 9 iku iso menghapus dosa 2 tahun, iso menghapus poso-poso sing tertinggal ning poso tertinggal sing wulan-wulan Ramadan iku iso dihapus ning bulan 1 Dzulhijjah tanggal 8 utawa tanggal 9. Lah iki Pak ngeyel, Pak kan gak poso, Pak aku urung poso. Iki men jane urung jame. Buyune barengmu yo ampun Mak, niki pun poso kok Mak. Dek wau, dek setu dek wingi pun kalih niki ngono. Nah Pak ngeyel Ibu, mboten Ibu. Pak iki rumangsa tau krungu, tau ngerti, tau sekolah kok ya tetep ngeyel lah. Perlu tak jelasno ora? Lah tanggal 8 iki lah Gantian saya ngomong. aku iki yo ngrung. Nggo tambah durasi ngono lho. Ya wis, Dang. Engko nek mbok titik poin kok nek ya wis bar. Oh alah kok gak duwe anu yo. Lah aku adu ngeyel. Kok kudu tak jelasno yo. Ngene iki aku nek ngeyel ki engko rek aku Pak jawab kok ya wis bar rek. Ya aku yo kleng-kleng. Lah nek aku ngeyel-ngeyel ngene kan aku yo ngono iki jawabane Mak Kemis ya. Oh kok jawabane. Iki penemu nang TikTok iki tak delok-delok. Dirungokkan ya tanggal 8, 9 tanggal 1 Dzulhijjah kita puasa. Nah tak scroll neh. Yo. Ngantek tak kluwengi ya lho kalau tak kluwengi kowe percaya apa ora kowe? Aku ki nek apa tak kluwengi. Iki tanggal 8 iki. Nanti tanggal 10 iki iso. Nanti tak tulis iki lho. Apa leh mengkodok puasa yang tertinggal. Lu tak tulisi mengkodok puasa yang tertinggal. Wis tak tulisi ngantekan terus. Ya iki ya iso. Lho, iki 9 Dzulhijjah. Apa penghapus dosa 2 tahun. Lu tak tulisi aku. Loh. Penghapus dosa 2 tahun. Lah penemune dames ya. Kok penemune dames? Ya wis to Ndang terus aku menenge tau tambah durasi kok ngono. Treatment iki carane ngono. Nek rayal-rayalan untuk mengunggahkan suatu channel itu ya harus ada yang dibully, ada yang pengeyelan. Kok nek gak ngono ya bakal ya ngono-ngono wae. Nek ngono kowe bakal kan dibully aku gak apa-apa. Itulah suatu treatment untuk menuju sebab kowe terus sing dibully kowe terus terang ngrumangsani. Ngrumangsani cara mono ki yes. Ngene ya saya. Wis. Macak ngene langsung tak tekoki ngono. Tanggal 9 Dzulhijjah langsung reng.
Nah, aku juga penjelasan karo guruku genten. Lah yo sekolah pirang tahun kowe. Aku wis jane ya wis Wes, ngerti tapi ya wis ayo. Stek meneh ditokno dhisik pengeyelane. Saurunge Pak tekok ning gurune, Pak ngomongnya sopan tanggane. Tanggal ngene sik ya. Tanggal 9 Dzulhijjah, 8 Dzulhijjah sampai 9 Dzulhijjah kuwi diaran Dzulhijjah ki apa? Wulan besar ngono lho. Nek songo iki tanggal Juni iki 8 kuwi berarti ben taun ngolah ngaleh tanggal iki ngolah ngaleh. Oh gak mesti terus tanggal 8 tanggal 9 ning pas iki gak urung tentu. Wong ngono lho. Oh, bodo piring bodo itulah rai bukan 10 tetap 10 Dzulhijjah bukan terus kelanjutan. Menurut iki tanggal 16 besok tanggal 16 nah sing mesti tanggal kuwi. Ngono. Lah wong aku nek TikTok iki tanggal 9. Lah kok ya kudu catetane mbok. Tekku tak buka. Ayo. Sekolahe SMP Muhammadiyah. Gak ngene. Ora kok sik SMP Muhammadiyah. SMA Muhammadiyah. Iya. Ditekoki 9 Dzulhijjah ki tak wis nenggok kono ki. Wah wis tak omong. Padahal wong pinter-pinter tanggal 8 kuwi besar, sasi besar ngono. Wong ustaz kuwi ora jelasno ngono iki. Nah, berarti blunderi ya tanggal 8 tanggal 9 blunderi ya tak blunderi. Tanggal ya. Kok iki kok kleru. Hari korban tanggal 10 Dzulhijjah. 10 Dzulhijjah pada 10 Dzulhijjah orang 16 Dzulhijjah kae. Niku wae. Ayo, 17 Dzulhijjah kuwi, pada 10 17 Juli. Sing mesti 10 Dzulhijjah. Dzulhijjah ku besar ngono. Terus pinter. Wes tak buka mau. Kita tekok to nak kok aja jideng ae kowe berarti kowe iki kudune Apa le, Mbak? Aku kira dunuk kaya nang. kudune Pak Ki Samarayana. Ora terus ndogrok ngono. Tak rungokno ya. Lagi kertas. Lho, tak jelasno iki asli kok ngene Sekolah SMA ngrepek tapi kene nek gak percaya ayo tak adepno guruku. Lah Aku di guru. Dik, kayak apa? Kucingnya delok enak apa niku, Dik? wong aku ki guruku kowe kok. Ayo Murid kok sik. kamre. Ayo, muni ngene muni. Berarti kalau tak kok iki jane beneran ki apa? ngene gurune iki berarti ya kurang pinter. Begini. Arane. Ayo. Aku ki ndek pedoman dhewe ngene. Diarani Dzulhijjah ki besar. Coba Lah tanggal 8 ki berarti urung. Bodo Dzulhijjah. Bodo besar ki tanggal 10. Lah nek iki wis jumbaran Dzulhijjah berarti bodo ki tanggal 17 Dzulhijjah. Nek kowe sing ngarani. Tanggal 9. Nih, tak wacana neh. Ngono lho. Ayo. Hari Tarwiyah tanggal 8 Dzulhijjah. Oh, Dzulhijjah ki dalam kurung besar hari besar. Waktu mengganti kiswah. Bantu kiswah atau selambu Ka'bah. Ya, dirungokno. Aja kakak gak mumet aku mumet aku. Selambu Ka'bah kedua hari Arafah tanggal 9 Dzulhijjah dalam kurung sasi besar iki ya. Waktu berkumpulnya jamaah haji di padang Arafah. Ketiga hari raya Idul Adha tanggal 10 Dzulhijjah ora 17 Dzulhijjah. Terus berarti ki ngene lho Pak, aku ki tekokku ngene. Piye? Tekokku iki bulane ki kan brengsek aku saiki kok petuk. iso brengsek wong tekok kok brengsek. Aku mau salahno jenmo. Ayo. Walah wong ndekne yo di pedoman dhewe. Wes aku kan aku sama Dzulhijjahku besar. Hari sasi besar. Lah kowe Dzulhijjah. Tanggal Dzulhijjah ki Juni kae. Berarti tanggal 8 ki tanggale wong Indonesia ki. Mas ora aku darani Dzulhijjah ki dalam kurung besar. Sasi besar. Berarti ngene lho Pak, aku ki yo aja petentengan kok kintel ditaleni. Lah wong kowe brengsek aku ya brengsek, aku kadung bener iki. Ayo. Aku ndek pedoman. Nek gak percaya tak dokno, tak depno guruku. Gurumu sapa, Mbok, saiki? Ayo, gurumu. Ayo. Pak, pemirsa dirungokno kok antarane anu mau tak jelasno nek Dzulhijjah iki besar. Tanggal 8 Dzulhijjah 9 Dzulhijjah. Aku ki tekokku ki ngene lho Pak. Bener kowe karepem?
Kowe lah. Wong ngeyel. Wong kepinteran nurun kok iso bentelno aku. Lah. Pasar iki sapan. Ngene. Wis aku tak tekok guruku. Alah lah iki ngono Nduk ya. Zulhijjah iki besar. Sasi besar. Zulhijjah hari korban iki 10 Zulhijjah. Ngene lho, kayak 17 Juni kae. Ngene lho Pak, aku ki tak omong Zulhijjah ki berarti tanggal 8 ki apa urung termasuk? Ya urung. Oh, aku apa tekok ngono. Tanggal Iso kok ngono tanggal 8 ki tanggal 8 ki tanggal 15, tanggal 16 kae. Tanggal 16 ki tanggal 9, 17 hari 10 Zulhijjah, tanggal 17 ki 10 Zulhijjah. Ngono. Lah posone, lho lah berarti kowe tanggal 16 ki berarti Dzulhijjah. Ya, remeh. Lho, lah ya Dzulhijjah. Hah? Poso iso tanggal iki Setu Minggu ki. Tanggal 15 16 ki tanggal Iku apa wis termasuk Dzulhijjah? Zulhijjah iki tanggal 10, tanggal Zulhijjah iki tanggal 8, tanggal 9 kuwi iki lho. Hari Arafah tanggal 9 Zulhijjah dalam kurung sasi besar waktu berkumpulnya jamaah haji di Padang Arafah. Oh, tanggal iku kok reno-reno. Tanggal umum mbek tanggal Lah yo, kok enek tak iso enek tanggal umum, enek tanggal umum, tanggal pemerintah. Lah aku kira, lah ya aku ki mikirku ya wis tanggal pemerintah ngono tok iki mau. Berarti ngaji nurung jero ngono. Lho aku tak akoni kok aku cetak ilmuku kok wong aku ki Aku mbok kalahno terus kok Lho. Ayo. Kok iso Terus tak acakno neh. Oh tekok kok dikalahno. Lah kon ngluwengi tanggal 8, tanggal 9. Lho dek niki lho dek iki tak kei pelajaran ki. Iya. Iya. Sapa sing yo aku? Alah iya. Gak iso. Oh nang HP ngono ki. Aku Iya. ini wong Tanggal Zulhijjah iki kapan ya, Pak? Iki tanggal 8 ki kon ngluwengi, Pak. Tanggal anu. Ora tanggal 8 ki nek Zulhijjah ki tanggal kuwi, tanggal 8 9 ki tanggal tanggal 5. Berarti lah wong-wong ora aku tekok. Berarti wong-wong iki sing mau poso, iki poso apa? Takoki sing poso kuwi. Ya. Ngono. Ayo. Jajal ngene iki. Wong tak tekoki muning wong jarine wis tanggal 8 wis poso ambek 9. Berarti 8 9 iki 8 9 apa bener posone 8 9 kuwi tapi sasine Zulhijjah. Ora Juni. Dzulhijjah iso apan? Zulhijjah iki wis besar iki saiki tanggal 2 Tanggal 8 wae, Mbok. Zulhijjah. Tanggal 8 ki termasuk Dzulhijjah. Lho. Dzulhijjah pertama. Lho, Kan Pak sampai ngeyel. Ayo, wendak, weh. Zulhijjah pertama maksudnya sediaran iki lho. iya, Pak, aku dunung, Pak. Tanggal 8 Zulhijjah. Iki lho sing gak dunung iki. Lah sing gak mudeng mbok. Lah ya tanggal 8 ki berarti wis tanggal Dzulhijjah. Tapi kamu urut. Tanggal besar mbek tanggal umum mbok padakno ora padha. Sok ben iki dadi kok ora kalih bodone prei. Ngalih terus. Tanggal 8 Lina jarene wis Dzulhijjah. Maksudnya sasine, tapi urung tanggal 8. Kuwi lagi tanggal piro iki tak delokno. Gorene tanggal. Wis tanggal 8 iki, Pak. Sesuk tanggal 10. Wis gorene Pak, tanggalane gorene. Wis tanggalane gorene. Lho Lina gak mudeng apa neh aku. Mudeng iki, Mbak. Ora mudeng ke muni tanggal 8 jare wis tanggal Dzulhijjah kok mau ana wong poso. Tanggal 8 iki. Biaran tanggal 8 iki kok. Wong aku yo robar kok. Tanggal 1. Songo tanggal 2 lagian. Nek diarani Zulhijjah, 8 Zulhijjah, 9 Zulhijjah iki. 8 iki 9. Bodone tanggal 10 Zulhijjah. Aku iki dunung iki, Mbok. Tapi nek mbok enggak. Bodone 17 Lah aku ki ngene Zulhijjah. lho, ger iki lho, iki lho tanggal 8 iki apa wis termasuk Dzulhijjah Iki lho, Mbok, diarani iki lho, Mbok. 8 Dzulhijjah. Iku berarti iki hari pertama. Tamane ngono. Kok iso? Hari pertama berarti ki minggu iki. Kurang dikon poso ki tanggal 8 Zulhijjah ki waktu mengganti kiswah selambu Ka'bah. Kiswah iki selambu. Iku rak kanggone wong Arab apa, Pak? Iku kanggone wong Arab sing nggo ganti ngonoan. Iki nek sing anu iki jarine iki untuk mengkodok puasa yang Kowe tertinggal. iki salah paham kuwi tanggal. Ya Allah, aku ki ngajiku ning nggo kuwi, Pak, ning nggo TikTok. Zulhijjah mbok padakno Juni. Aku ya ora mudeng ya tak kluwengi. Juli, Apa Bapak yune Jan. mau ya menine nek posone iki mau wis poso. Aku manute nganute perkara Nganut apik. top. Jaren
pemikirannya kurang pas, berarti salah paham. Padahal Zulhijjah ki apa takoki neng. Lah kok apa? Nah, Zulhijjah ki besar, padha karo sasi besar ngono lho. Lah besare dimulai tanggal piro? Nah, tanggal 8 iki, tanggal 1 barene. Ora mudeng, tapi sing mudeng jane anu, tapi Lah ya wis besar Tapi Pak ya ngeyel. poso Nah. bener buyune Nah. lah. Oh. Lek poso. tapi kan unine iki kanggone sing dinggone iki kan 8 Zulhijjah karo 9 Ini lho Zulhijjah. Pak, maksudnya mak iki posone iki sunah ngono. Kuwi dilakoni. Iya wis sero. Aku ki sero Iki sunah memang sunah. hukume. Sunah ki kan iso bermanfaat tenanan ngono lho. Nah, nek iso nglakoni kan iso Tapi bermanfaat. ya sifatnya mari yo ngeyel. Kok sifatnya? Angel mbok tarako iki. Aku ki yo piye yo. Lah iki harus Ilmune kurang dhuwur. nomor ya Orang ngono ilmu. ngrumaksani ilmune kurang dhuwur. Ngerti Ngono. ora durang Ayo. Lah aku ki ora Sing brengkel, bocah, Mak. wis sing bocah. Lah aku ki klengak-klengok yo Oh, ngene. dikasih. Mending to, Pak, tak cerita. Aku ndelok scroll TikTok ya ustaz terbesar. Tanggal 8 kluwengi ya Tapi poso. kowe senenge kuwi salah paham. Diarani Zulhijjah Terus- tapi mbok lebokno ning Juni mbok waca Zulhijjah. Lah aku terus lah kowe besar ya ora roh bulane bulan apa kowe ya ora roh kok. Lah aku ki bulan-bulan ngono ki ndak ya roh. Terus aku terus kok buyuni. Insyaallah mpun poso, Mak. Posone mpun poso. Lho, berarti aku Poso kira- ki oleh aku- ae wong poso. Iya, maksudnya iki kan sapa ora ora. maksudnya iki kan Tapi nurut bendere patokan bener tak omongi iki mang. patokane berarti pasti tanggal piro? Hah? Apa? Tanggale iki lho nek poso sing bener aku Poso ya 8 Zulhijjah. Wis bener, Mbok. Iki wis bener. 8 Zulhijjah karo 9 Zulhijjah. Mbok petentengno iki jane iki apa? iki ra ya tanggal 8 iki posone. Iya. Iki lho. Tanggal 8 iki. Iki yo lina ngeyel. Iki yo pada pekok padahal yo ora ero. Tanggal 8 Jadi Zulhijjah. 8 iki bener. Lina Lah kowe ora, bener. kowe pe posone iki sing pirang Dzulhijjah, 1 Dzulhijjah, 2 Dzulhijjah, 3 Dzulhijjah, 4 Dzulhijjah apa sing apa? Gak nah lagi pakmu yo urung. 8 kan Zulhijjah karepem. Heeh. Iki Lah ya, termasuk 8 1 Zulhijjah iki. Dzulhijjah. Iki 1 Zulhijjah iki lagi kan. Nek 8 Zulhijjah iki. Iku ki iso ditung sampai 10 iki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, ngono. 10 iki. Oke pas tulisannya 9 Dzulhijjah ya kudune 9. 9 ya berarti iki. Berarti 9 dimulai dari besar kudune mundur 9 ngono. Iya. Sebesar mundur sama iki. Ngene lho Pak, iki kan wis besar to Pak. Iki wis Sama besar. berarti. Iki 9 Dzulhijjah berarti iki diitung 9 mundur ngene. Iya. Ada sama mundur yo kale. Ya, saka siji, ya, Mbok. iki lah. 8. Kok iso saka siji? Iki 8 Zulhijjah lah ya. Heeh. 8 Zulhijjah iki. Berarti lho 9 Zulhijjah kan iki. Terus 10 iki bodo besar. Isek bingung ya model iki nek bingung kan Oh, wis sekolah kendani rapatnya Pak pinter, tapi ngaku Sing pinter. 1 Lho Dzulhijjah aku iku ki tanggal teko aku ki ora pin. Oh lah iya. Teko. Lah aku Ayo. jarene wong ki jare tanggal 8. Berarti wong Iku iki ki. wong ya urung pati pinter, Wis salah bener, paham. Pak Pak, wis iki yo bener. Pak iki ilmu. Tapi iki Dah, ora mak iki sing salah. Lah 8 Zulhijjah kok padahal 8 Juni. Lah kon ngomong tanggal 8 ya 8 lah. Berarti kudune tanggal 5. Lah marai ustate ora jelas. 8 Juni ya kuwi. Ora Tapi- jelas. Gak, Mbak, iku ki gak Dzulhijjah, iki termasuk Juni. Kowe iki maksudnya diarani tanggal 8, iku ki 1 Dzulhijjah ki termasuk 1 Dzulhijjah itu tanggal 8. Nah, kowe golek sing 9 berarti dihitung mulai saka 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 iki. Hitung. Nah, dadi ngono patokane iki sing penting iki wis Alah sing penting aku tekokku Iya, tanggale wis iki tak posone hitung, tak- bulane Wis apa ngene lho. ngono ae wis. Wong timbang roh ki alung takok, wong takok. Lah wong luwih aku ki apik. tekok kok malah ndekne ngupet-ngupetno aku. Takok Aku ki ki luwih apik. tekok. Wis tak terusne iki lho, tak terusne. Heeh. Ah durungono pemirsa, iki lho. 3 Hari Raya Idul Adha tanggal 10 Zulhijjah. Terus keempat Hari Tasyrik tanggal 11 sampai 13 bulan Zulhijjah. Maksudnya iki mang pemotongane. Pemotongan ki. Oh, Hari Tasyrik tanggal 11 sampai 12 13 bulan Zulhijjah. Terus diharamkan berpuasa. Pas besar kuwi. Ini tanggal 11 tanggal 12 sampai tanggal 13 ki diharamkan untuk berpuasa.
Lah tanggal 11 ya aku yo nek ngarani yo tanggal 11 iki. Lah iya. Tanggal 11 iki. Lho, Yo enggak. Kan dek mau diarak iki berarti. Aku muni tanggal 11 yo 11. Mulai aku. Tanggal 10, 11, 12, 13 Zulhijjah waktu penyembelihan hewan kurban. Ada 4 hari tanggal 10, 11, 12, 13 ini diwajibkan waktu penyembelihan hewan Maksudnya kurban. iki mulai saka 10 iki sampai kira 13. siji loro telu. Papat telu. Apa Kuwi gak oleh poso. Iya Gak, gak iki oleh mau- iku pamane Nah. bodoh. Betul. Ya ora betul. Anu ki mang wis karek kowe waktumu wis. Mau aku ki mau ngene lho, Ya, aku iya. ki ngene, maknane poso 9 Dzulhijjah aku rasa dituduhno kiswah apa ki gak mudeng Lah, ki wis iya. kejeron Lah, ilmu iya. gak tok. Nek aku mau dudono Wis diarani 8 Zulhijjah ki bulan Lah. besar. Lah iya aku dudono. Nek iki jenenge 8 Juni. Lah ngono lho dudono ngene. Berarti ki ora iki pin iki ki ngene lho, kan nek jelasno. Aku jane mang Nek jelasno ngene lho Pak, nek jelasno nek kuwi ki tanggalan wong Indonesia, nek tanggalane wong Islam kuwi tanggale tanggal 15. Ngono lho Mes, nek kowe tanggal kuwi berarti lah piye lah jarine nek posone kuwi mau lho nek jelasno ki Wong iki ngono. ustaz iki nek ngomongin kon poso Zulhijjah, tanggal 8 8 apa Zulhijjah. tanggal 9. Zulhijjah. Iki yo golek info yo modele yo ora Ora tenanan. pas. Ora Maksud pas iki aku maksud ustaz ini Aku ki ora pinter Pak Teko. Sing Maksudnya arane ki pinter ki sapa? iki ki aku ki tekokku ki ngene lho Pak, aku ki rohku pokoke tanggalan. Munine tanggal 8 ya tanggal 8 iku ki mbah Dzulhijjah, mbah 1 Muharram, Kuwi mbah Juni. besar aku Mbah, gak. tanggal Wis 8. roh Pak nek iki Juni. Lah iya. Maksud Tapi iki Muharram apa ngomongnya ki kan Zulhijjah 8 9 Zulhijjah. Zuldaran Zulhijjah ki yo bulan besar. Lah ya wulan besare dimulai tanggal piro? Bener Ya, ustatem iki tanggal lho. 8, Mbok. Maksudnya ustatem iki tanggal 8 iku termasuk 1 Dzulhijjah. Nek kowe Tapi golek bukan tanggal 8 Zulhijjah. Nek kowe golek tanggal 8, lah kuwi karek mbok hitung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Iki nek kowe golek 9 iki. Iya, aku golekku sing 9 kuwi Yo insyaallah. iki. Nah, 9 tok ki posone sedina tok iki sing iso bermakna kuwi ustaz iki mau ceritane ngono. Berarti aku Tok ki aja nyalano ustatem. Ustatem iki wis sebab to aku ki ora Zulhijjah. ora nyalahno. Maksud iki Zulhijjah. ilmuku ki gak ero. Nah, Aku kurang jero. oh, ora dong. Maksud iki ora dong iki tanggal 8 iki 8 Jawa apa 8ne wong Islam ngono lho. Wong Islam ki ngono ki mau lho enek 1 Muharram, Dzulhijjah, terus besar, enek Kimin. Dul kamit ngono dering. Lah kuwi aku urung mudeng nek mbok mudengno gak piye nek pamane bodone ya posone ya berarti tanggal iki 15. Nek kowe pengen poso ya berarti tanggal. Lah aku dengen piye? Aku dengen piye? Tanggal 8 ki tanggal iki lho. Berarti tanggal Songone iki lho. Mek. berarti Ngono 9 iki. Dul iku. Aku dengen sing Lah ya 9 iki ki aku ki mau pengen ngertine mau ngene poso iku dijelasno karo Kak Kiai kuwi mau iso penghapus dosa 2 tahun, iso mengganti puasa. Tanggal 9 Ya wis Zulhijjah. ya berarti posone tanggal 16. Lah ngono lho Pak. 16 Juni. Iya wis to 16 ngono lho. Ora Iki berarti krunguku ora iki tak kluwengi iki 8 karo 9 berarti iki kleru. Lah aku mau tekok buyuni jare ya wis poso. Sing bener endi ngono lah aku ki mau jelas Poso iki kan kono. buyuni menawa Poso ki posone apik ae. seminggu, Mbok. Poso ki apik Iku ae. iki Ora hari elek. terbaik pamane Wong iki tirakat menawa tok, ki ngono. Lah ya aku kira ya bener aku ki mau golek sitok ae sing Aku jane sebenarnya mulai ndak sore ki wayahe mengkap-mengkap. Penjelasan kok ngene aku mengkap-mengkap. Perkara aku pesalahno. mau tekok kok iso nyalano kuwi. Lah Ku lho permesake iki. nek wong tekok wong goblok tekok berarti pinter. Lah, kok Wong iki? tekok mbok pinter ku lho iso 8 Juni nyalano. kok padakno 8 Loh, Zulhijjah. Pak iki iso apaan le Pak posone. Dia niki men klengak-kleng kuwi.
Aku sama 8 Zulhijjah iki ya iki tanggal iki. Ora muni ngono, Ndek, ora muni ngono iki bar tekok lho, Dekne. Alah, mungkin kok Aku muni tanggal iki lho. Ora. Minggu iki lho tanggal 9. Ngomong minggu. Iya kowe tapi mamang. Ya. Mamangnya lah kowe brengsek sebabe. Lho kok brengsek. Iki Super mamang. brengsek dhewe aku. Mamang, kowe iki tak tekok iki mamang. Wong ngalah. Tapi Wong aku tekoki tanggal Lena pangendomu aku ya tetep mulai meluncur ke guruku. wis Pak iki. Aku tak tekok sisak bendere. Berarti tanggal 8 tanggal 9. Lek umpamane tanggal 16 iki ya berarti ya kudune mitung mundur nek pemamen poso seminggu ya ora seminggu kok nanek wong tapi ngarani anu kok 8 ora ki kok posone kok Ayo, 8 patane gak besok. patang dino, 3 dino kok. Jelasno wong sing angel dong. Angel lho aku ora anu Poso kok poso aku. sunah. Iki ben ketok ketara nek aku Diarani bodoh. poso wajib iki poso Lah, Ramadan. iki poso sunat ngono. Tapi poso apa ora? Ngono ti aseng keleng-kelang. Karek kowe. Pengen poso apa ora? Nah, Lho. Tapi niatem kudune nyaur utang utang soalnya isek. Lho, wis disauri kok iki kok wis mengkodok kok. Ya wis karek, Mbok. Berarti Tok wis manut bener. Utang ngeyel karo aku ku lho. Gak usah bayar utang, langsung aku poso ning dino iki ae ben langsung lunas. Ya ora mau ora apa-apa iki kok iki wis lunas iki jare aku ya mikirku ya ngono iki. Iki mikirku tanggal iki 9 Dzulhijjah iki posoku lunak karo Gusti Ya Allah. kok penak. Kabeh iki. Lho, lah berarti ustate ku piye nek jelasno aku neh? Bingung aku. Tapi kita iki kabeh iki ya memang Bingung aku ya tekok nang ndi iki. Iku wis sesuk tekokno nang iki. piye nah. Iki dame sih pikirane koang-koang iki, Pak. Kuang-kuang piye? Sesuk tekokno neh, iki tanggal 16 nek diganti songo aja mbok jelasno iki. Iki kejeron iki nek iki. Agak. Oh mengganti Ilmu kiswa. jere kejero. Iya, aku pikiranku rung tok ngono, iki rung tok. Mengganti kiswa terus tanggal iki korban iku ilmune Pak Darso, Pak Ora. Pak Harsoyo. Nah ilmuku sesuk tekokno. Ilmu Lah piye? tekokno. Tadi tanggal 9 Dzulhijjah iku apa bener Pak jarine Damis kok nek meguru ki ilmune jarine kok kuwi lho posone mengkodok poso tertinggal iku iso diganti dengan puasa 9 Dzulhijjah ku mongko sesuk tekokno. Nek wong anu ki kabeh ki cuma kuwi supaya ngekeki semangat karo umate. Alah aku nek mbek kowe gak percaya wis gak semangat iso nek gelem poso. Iki sesuk nek tak bentelos, Yes, Pak kan ngomong ngono. Pak ben tak kepal saya omongane piye padha ora karo omongan iki. njajal kowe piye? Pada umumnya nek ilmuku yo ngono iki. Cuma kabeh iki dipermudah dikekir umate kir semangat untuk berpuasa pada tanggal ini sasi iki. Iki semangat dadi Pikiran yo ngono nek iki gak lak penak aku ora usah bayar utang, langsung bayar iki langsung lunas utang. masalah lunas ora iki kan Nah, urusane. masalah lunas ora. Pokoke lunas sing ora penting- ning Eh lah jarene mau pengen lunas. Lho, lah aku wis Oh. bayangno lunas kok. Ya. Lunas. Lah wong tak tekoki anggere wong Masalah lunas anu kan insyaallah mak poso. Gusti Allah sing Poso ngatur. apa? Aku kan yo mikirne poso apa. Aku ki wong kok anggere anu insyaallah mak poso. Lah mau tak tekoki neh poso. Lah iki jane iki sok apa ngono lho aku dadi mikirku ki ngono lho. Ora Oh lo ndone ngerepek Pak Harsoyo dadi pamer. Pak Harsoyo lho gurune. Olah Pak aku bingung. Aku ki ngetokno permesaku aku pantene mau diarani Zulhijjah ki Kok apa? bodoh tenan. Zulhijjah mbak padakno. Juni, Juli mbak padakno. ilmune ki jare Kang Wolo ki Kang Wolo sing cerita tau. Wong goblok iki nek diwarai yo angel. Ning nek kowe engkel-engkelan mbek wong pinter kuwi mudeng, tapi nek wong goblok mbok warai yo ora mudeng. Tapi yo bener wong pancen aku ki yo goblok. Kudune nek jelasno wong goblok, kudune sedetile pamane tanggal 8 iki berarti urung wis mulai masuk tapi tanggale Dzulhijjah tanggal iki. Lah aku lagi mudeng ngono lho. Ya iki ngene ya pemirsa ya aku timbang-timbang aku terus terangi rong sore aku digulung karo yang wis perkara Zulhijjah. Lah wong teko Aku kok terus iki gulung lho. Wong iki modele kok cemesi terus anu anake kudu wong tuwa iso nganu anake. ya iso no jelasno lho wong tuwek kok. Iki terus saiki tak jelasno. Tengok-tengok. Anake Aku piye cah sore sebabnya diwarai aku- ngaji apa Jawabanku piye. ngene, jawabanku nek gak sebabnya nek gak pas karo pemikiran mbok klerekno sebabnya aku mbok klerekno isiku ya mau ngalah ya.
Ya wong Kok arek ngerokno lho wong tekok wong. Lah buktine Tapi kan tekokane bentelno mbok. Ora Kamu mbengno pengen pasno. tamu ndingi ke Lah wong anggar Tanggal wetenge 9 Zulhijjah warek iki lho. mbok runding-rundingan wong Pak ngedono ya wong bebojoan iki ya Pak siji ya Pak tak critani iki nek ya wong ciri-cirine wong sing ora bakal rukun siji turu bojone ora awor ambek wong loro ambek keluarga ngene iki wis merasa menyendiri terus akeh kok aku yo ndelok kok TikTok kuwi tapi ciri-cirine yo enek tenan iki nang kowe wis tak ngono malah tak bentelno menyendiri kuwi pokoke iku omongane kowe iki ora tau nganggo suaraku aku terus mbok tau mbok bener kan gak tau mesti serba kleru tapi engkel-engkelan ngene kan aku terus akhirnya kan ya mudeng tapi kowe kan ora iso ngerti aku lah aku perkara ora tau mbok benerno ning ngene emang aku bener aku apa kowe calem nih kowe wis kowe mergo ngrepek kok nggone Pak Hars ki mau ngrepek kok nggone Pak Hars tapi sebelumnya aku ngrepek saka nggone guruku tapi kan wis merasa aku ya juga bener jalure ya bener cuma kowe sing urung mudeng ya wis aku gak usah nganggo jalur-jalur ae kok neraka katut terus apa swarga katut neraka moh wis ngono ae moh aku wis ngono ae kok kesuwen kuluwe rak wis mumet aku ngrasakno kowe lho kok ngrasakno mumet aku tak jalur sing pas ciri-cirine kok nek wong suaraku tok ora tak kei ngene aku takok karo guruku kowe tetep ala wong kok jelasno tok iki lho Pak berarti ki tanggal 8 ki aku ki Pak ora iso. ora tanggal 8 ku tanggal 8 wis Zulhijjah tok kan aku ki mau tekok iki ngene tok lho Ger tanggal 8 aku budal nunggu anu tekok Bu Yuni pun poso Bu pun Mak tanggal 8 niki pun poso wis tok aja nyalano Bu Yuni tok tanggal 8 berarti ya 8 berarti aku wis tanggal 8 iki terus nunggu pasar tipenmu insyaallah poso Mak pun poso berarti Kak sing nenggok tak scroll nang TikTok iki bener. Terus aku kan tekok kowe, Pak, bener iki tanggal piro poso? Men klengan. 8 Zulhijjah kuwi, 8 Zulhijjah kuwi tanggal 15. Umume tanggal 15. Aku langge muring-muring. Langge songone tanggal 16. Langge muring-muring, ndekne langge ya wis kowe tak tekokno, kok tak tekokno guru kuwi. Mbok dijelasno sing tenanan. Lah tak jelas aku terus aku gawe tag iki mang. Tak gawe lah ya rene kan langge terus tekok. Oh gak ngono nek tak gawe tag iki. Sebabnya sing tak takoki ya wong. Vanessa, ilmune kejeron bener wolo. Ngandani wong bodoh kuwi angel. Ning nek ngandani wong pinter terus wong pinter kuwi gampang. Bener wolo. Nek jelasno wong bodoh ki sing sedetilnya tenanan. Tapi wong bodoh kuwi temen. Ngono, wong bodoh ki temen. Wong Zulhijjah bae 8 Juli. Wong bodoh ki wong bodoh nek dikandani pisan ya temen asline. 9 Zulhijjah padahal 9 Juni. Yo wis lagi iki kan aku mau tekok ngono tok. Jadi berarti ki kang manfaate iki mau jajan ngono. Diarani Zulhijjah ki apa ngono lho. Aja padane. Ki nek nggo sekolahan kan ora diwarai nang nggih. Nek sekolahan ki nek ora eneng diwarai ndek kae iki. Nek ki tanggal 3 ki tanggal Zulhijjah, iki 1 Muharram, iki sapa apa gak ero. Buta. Tanggal nek tanggal ki tetep buta aku nggih buta sekali aku gak ero ki tanggal ki besar ki apa napa ya gak ero ngono lho iya mengko nek kurang jelas jakan rene aku ora masalah kurang jelas Pak berarti ki tanggal 8 ki berarti urung poso ngono lho Pak berarti kabeh nek sing blesek kon gorene kok brengsek wong tekok kok brengsek le Pak masyaallah ora trimo ki men bolak-balik men ngono ora ngarani wong gak trimo penerangan wong jablek ora kena dijak pamane meguru ngono gak kena dipegurani wong bodho ngono gak kena didarani nyalano Pak tanggal 8 kuwi bener apa urung le Pak iki wong-wong kok do poso bener ya tanggal piro lah nek kowe bener kan mbok tekokno ya wis nek tanggal 16 berarti aku ya percaya nek kowe muni tanggal 16 ya wis ora apa-apa iki aku wis kowe iki wis ero mak lah kowe wis tekok ya lagi percaya lah nek kowe urung tekok kan urung jelasno lah saiki kok ditekokno maknane Zulhijjah ki tanggal 16 men ngono angger wis mbok tanggal 8 ki tanggal 15 ki mang 15 umum 8 Zulhijjah ngono lha ki engko rak permesa ngene ki kok poso apa ora meni ngono nek masa wong poso ki apik ae jenenge wong poso wong tirakat kok ngono kok jelas kok poso tanggung poso iso nyenengani iso brengsek iso lakoni apik ora mbok lakoni ya apik mbok lakoni entuk
ganjaran ora mbok lakoni ora apa-apa, tiba ta wong sunah apa kudu karo wong rokok ki apik ora Nek rokok ya. jelasno wong bodho ki Nek ora rokok kuwi entuk ganjaran. Alah rokok ora apa-apa kok. Nek rokok berarti ra entuk ganjaran. Kuwi kudu karo ngono ki lho. Nek ra udur ora lek. Nek dame Ora kumis Ketok. Kusyati damis. Berarti ketok bodhone ketok pinter. Ya kuwi ril lagi dames. iki. Damis karane aku pinter lagi. Bodho brengsek iki pinter kondang ngalongko diraja. Ilmune ngrepek. Ya ora. Aku njuk penerangan aku timbang pikirku satu anu njuk penerangan karo guru. Lah diwaca ndekne ngono iso. Moh ndekne iki darani moh. Nek aku Oh gak kan aku gak nggo ngene mang. lah ya ki tarane ngrepek gak oleh. Ya ora ngrepek aku njuk ukuran sing pas, Pak. Kandhane mo. Ukuran pas. Nah aku ki tak arani, aku mau butuh penjelasan tok kuwi mau. Lah kok permisa ngene. Lah kowe poso apa ora? Ya wis karek ngono kuwi karek batine. Mau nek lali ya dilingno. Nek ora ceker ora lek dames karo lek japlik. Swarga katut neraka emoh. Mo, aku mau pokoke. Wis permisa kali iki gegere lek dames super